lanjut kita deraken menika Mas Kliwir badhe boyong. Nganteni luar biasa. Mau wening. Mas manten guyu. Nyaprut Pegel. Jamoni no. Jamune oke dioles langsung gede. Ngantene brengose itu. Aduh. Ngene gak nyang toh riri. Kancane rasa dipikir no. Woi. Sing ireng niki nggih do Mas e. Duh do Mas sakmono gedene terus. Nendi amsene emang. Apa nanti toh Pak Sen? Kacak selawe muser kaya foto toh. Ya kalian jenengan no. Nah ya dirimu sama siapa nanti so. Mau aku kok dijejek Mas manten ning kono. Kose, aku tak ning kono nek kono. Ayo senyum Mas manten Mbak manten, ini foto bahagia bukan foto ronsen nggih. Ayo nek foto ronsen ya. Ya kamera syuting dulu monggo. Iya uwuk-uwuk iki. Heeh. Pak Gus Jali senyum Pak Gus. Kancane tak yo. Foto ya ayo. Bebas pera. Yang kok siji loro telu sedaya jungkir balik nggih. Kayak bebas. Tukang foto matematika 0 putul. Kayak dik biyen kok. Bapak, Ibu besan monggo saged mandhap rumiyin. Pak Gus monggo saged mandhap rumiyin. Ibu silakan duduk pinarak Mas Manggolo, Mbak Dumas. Manten silakan duduk gak usah tegang, Bro, santai. Monggo pinarak riyen nggih gantosan nggih. Lungguh, kamu gak tahu duduk ya? Piye to ki? Nggih, Bapak Ngadi kali Bapak Ujali dipun aturi mriku besane. 15 menit kanthi sedasa kali 15 menit mawon. Tak jogetne sedilo sarati nggih. Mbah Iman adoh-adoh ditekakno rene gak dijogetno kok nggih. Heeh, mangke dalu saged jenengan pirsani teng channel kula. Aja lali Mbak di-subscribe channel nggih, Mas Anto Kliwir channel. Gratis. Nek ra lali. Nganten kok semlendi kaya wong kesel ngono to. Digandeng bojomu lho. Gandengen. Mbak sapa? Pak Sen. Mikmu cekeli awar cucuk lampah iki. Mas sinten? Mas Agus. Agus kali Mbak Fitri. Mbak Fitri dicekeli mati dirogoh tangane. Lah, mepet. Lah. Alah iku kidekan malan. Mas Agus. Nyuwun pirsa nggih. Untuk bojo wayu ngono kuwi mas kawine piro, Mas? Piro? 500. Murah. 500.000 Mas Agus. Selawase kok. Aku ning gablok ngono e 750 gedireng kok kok rumangsamu kok apal gablok kita itu. 150. Apal tukune bensin ning pom kono kok. Ya Gus, dibayar tunai Gus. Tunai. Mbak mantan usianya sekarang berapa? 19. Wah, lahirnya rendeng ketok gede biyen. Godi ya. Ki mentahe sakmene matenge sak piro sok ben. Mas Agus, sugih waras kene iki ya adoh. Kenal endi, Mas? Kanca sekolah. Teng pundi kenal? Kanca kerja. Sampean kerja di mana sekarang? Di Lamongan, Mbak E juga satu pekerjaan. Oh, di mana? Di mana? Lamongan di pabrik atau di koperasi? Walah Bang Plecet. Wayahe sasokan. Mas, pokoknya tunggoni ya nek Bang Plecet tak tanggo kuwi tak omongi. Heran saiki karo ibu-ibu. Ini lho Pak kacek selawe tak critani. Kacek selawe. Tenan lho Pak Zen, tenan. Tanggaku nek ibu-ibu saiki iki aku heran tenan, sumpah heran. Piye jajal Mas Kliwir piye? Nek zaman saiki iki ya mergo kebutuhan, apa memang gaya hidup? Senam lho senam. Antarane kebutuhan atau gaya hidup? Gaya hidup. Nah, Semangka senam ketoke senam, ragate akeh. Senam sepatu iki tanggoku ki gaya rego 75.000 ra gelem, 150 250 munggah. Sepatu tok yo. Sepatu tok urip gaya kere nomor 1 no kok sok. Urip penting gaya kere urusan guri. Heeh, terus piye iki? Kok sok lah. Lah legginge piro? Sing
Sing ngene iki. Oh, tapi ora Mas. Ora gelem mergo 50 ya paling 100 munggah. Ijik 100 munggah. Seragame lah ngono kuwi senam ngantek esuk ngantek sore. Kaose saiki. Kabeh komplit sak pengadeng nek 500 ya ono. Lho ngono kuwi tak kira sename nggo kesehatan, kok bendino kok melok senam tanggaku kuwi. Kok budal jam 3 mulai jam 7, mulai jam 8 ki jane senam to mek opo aku ngono. Lah kok ya senam, bareng senam kok bendino aku ngono. Dadak tinggo menghindari bang plecit. Bela pleset iki apa kuwi? Bang titil. Piye to ki? Kok geding aku. Mangkane ndelok TV ning omah ndelok HP aja kopek ae pasen. Banana Bang plecit. Lah ya kuwi jenenge bang plecit. Kowe kan tak kira ki menghindari apa kok kesehatan dadak genten ngenten yo Mas yo. Sampe tau nomor nasabah ngono ki Mas. Tau nomor nasabah model bulet ngono ki. Bendino lah iya mukaam sedeh. Iki tambel neh. Tambel neh. Tenan iki. Wis pokok ibu-ibu aja menuruti gaya hidup. Senam polahe macak blenger sing lanang ngombe kok oleh ra karo-karuan imbangno kebutuhan iki lho sing penting imbangno ya Mbak ya imbangno kebutuhan ngesakno wong lanang Bu sampe nek garap ngono terus lanang cepet matek tak kandhani Ora omate nyelot entek. lah iya ngene sing cilik-cilik medun kene nah iki ketoke adik manten kene deh ya 19 iki kok jedak-jedak kene aduh iki adike manten kene Ndek Cahayu tak katoki tak takoki wih suarane gede lagi kene lho kowe wedi sosor banyak ya. Antuk rene ta? Cahe gede tapi kecil. Iki jerone njobone gede. Tapi jerone cilik iki. Kenapa ya, Mbak? Lipstikmu nendi kok ilang emang? Bar mangan pite mentah. Piye to? Piye? Mbak sinten? Nisa. Mbak Nisa. Iki adik Mbak Manten? Umurmu berapa sekarang? 11. 11 berarti kacek 8 tahun. Kacek 8 tahun. Nah, kelas berapa sayang? Kelas 5. Kelas 5. Kaget toh? Kaget. Jumbulno wong. Kelas 5. Bayu lho. Rumah saku yo SMP wis. Masuk SMP aja manggon ning ngarep gak. Ngaling-ngalingi kancane. Lah iki gede dhewe ning kene kok iso. Kelas 5. Cita-citamu pengen dadi apa sampean? Ayo. Pengen cita-citane pengen mlungker ngene. Tukang son. Aja dadi tukang son. Nerus ngene bapake ya. Ora penak sine duwe bojo tukang son. Takono Bunung lho ora percaya. Anu Mas Agus ki angger Gus Gus iki angger ngliliri gawe untir-untir kok. Eleng nek tanggapan. Ngono yo. Iya. Kering lho. Ngopo? Ngelilir. Pengen dadi apa sampean pengen dadi apa? Pengen dadi apa? Polwen. Polwan. Tapi pulpenmu ya kudu pulpen polwan lho ya. Kok pulpen pilot. Aku mbok tilang neh. Ki nek gawe ketara. Nak sing ndi? Nggone peteng. Heeh. Kok iso Mas Liwir? Nek Padang gak ngarah kok mlipote mbelalak-mbelalak. Oh ngono tengarane. Nek Padang kuwi. Nek peteng laren ndi nggone yo. Hasilnya yang ngene iki. Remang-remang bae yo, Mbak. Heeh. Mbak sinten? Vivian. Viviana. Dari mana? Senarjo. Sendang Rejo. Senarjo Kidul kuwi? Oh, Parengan. Oh, Sidoarjo Parengan. Kelas berapa? Kelas 1 SMP. SMP. Lah kowe kok kelas 5 SD? Namanya apa? Paling kowe anu wedange gurune mbok ombe terus paling. Makane kowe ngono kuwi kok saya. Pengen dadi apa sok pengen gede? Penari. Penari lah cocok iki. Sik to penari akeh lho. Penari apa? Penari akeh. Iya. Jelasno, Mbak. Penari. Jelasno jajal Mas Liwir. Penari wong Arab Saudi kan ya. Arab Saudi. Jenenge Pak Saidi. Ngono. Ora percaya. Ngene-ngene kae penari lho. Sampai ketok buntur-buntur ngene iki. Kae penari. Kae penari apa? Penari daerah. Iso nari? Penari daerah. Bisa. Nari apa? Byong? Nari apa nari Bang? Nari apa nari
Utangan kuwi ben setu. Nari daerah, seneng nari apa? Mau kok angel men to. Kene Mas, iki lho menteleng. Ah, nak iki lho. Nggih. Diwedhaki gak tambah kuning dek niki. Diwedhaki gak tambah pedakmu lho ning ndi, Mang. Iki mesti Mbak Eni iki menghasil karyane Mbak Eni. Aku dhewe nyoba sampean ngono iki Mas ra cocok nganggo wedak pons. Akhir terus nganggo kliwon aku. Cocok rai putih jadi glowing. Ibu-ibu ngono kae nganggo skincare bojoku ben glowing ora tak kei skincare. Lha pakai apa, Mas? Tak kei press care. Tosok-kosok ora ini kan Lah mendane yo. panas terus tak keletek. Glowing. Murah terima 10.000. Skincare 500 ya Mas ya. Jenengmu sapa? Fahri. Fahri omahmu ndi? Pacul. Pacul. Kowe ngerti artine desa Pacul? Barang papat sing ra kena ucul. Apa kuwi? Siji. Pacul kae terdiri dari 4 unsur. Heeh. Barang papat ra kena ucul. Apa kuwi maksudnya? Siji doran. Doran. Wong tani kuwi aja lali doran. Doran. Donga marang pangeran. Donga marang pangeran. Nomor Terus loro. nomor lorone. Kolong. Kolong ya Wong kolong. gawe kala-kala rezekine ya kalong. Oh, kala-kala rezekine ya kalong. Urung kena nggo macul, nek urung enek panteke. Doran mbok lebokno kolong nek urung dipantek ya urung kena nggo macul. Coplok ditandingno ya lecek. Heeh, bener. Pantek. Wong najano mergawe tani harus pandai teknologi. Oh iya iya. Mengikuti perkembangan zaman. Gatuk iki. Nomor 4, urung kena nggo macul nek urung enek tereke. Oh iya iya. Terus Terek iki artine kepinteran kudu diasah. Eloki kursus pertanian, ikuti pembangunan, ikuti perkembangan zaman. Barang papat sing ra kena ucul. Oh, ngono. Tepuk tangan iki. Tepuk Kelas tangan piro? Mas Kliwir, monggo. Apalah artinya tepuk tangan tanpa saweran? Tunggu. Mireng sing kok kuwi. Lho tenan ya Pak ya, apalah artinya tepuk tangan tanpa saweran? Mergo enek ojene rasa nyawer. Nggih, cocok. Sawer sapa ngorjine ra eneng kok so. Cita tamping dadi apa? Apa? Kayak keturunan India ya. Mau atoh legam. India sing Pakistan to. Kayak legam ngono modele. Gak pengen dadi apa? Pengen dadi apa? Mau madesu. Masa depan suram. Kono timbali. Ini sijine. Nah, sijine kene. Dimana kene kabeh kene. Wah iki lho wis wayahe ngedu. Ini aku kudu muntah-muntahno, Mbak. Gak apa-apa aku biasa diuntahi dom aja lagi ya. Biasa kok aku didoni doman guyu nyaper rai biasa. Dek nang kono ora kudu mutah to Mas Kliwir. Cedhak karo awakmu kudu mutah makatan. Asine tenan kuwi kok. Kowe guyu tak elane iklan Pepsodent kowe kok. Mbak sinten? Olive. Olive dari mana? Trucuk. Trucuknya mana Dari ini? Trucuk. Serana. Kok Serana. Masih sekolah? Kelas berapa? Kelas 3. S? SMA. SMA jurusan? IPA. IPA. Ipa pinter. Ojo nek kok IPA. Aku lho IP ku tak garapno. PR. IP ku tak garap. IPA karo IP. Sembarangan kowe. Lah piye PR. Ini Mas. Nah, iki lho ganteng. Wah. Ngene lho. Nah. Nek guyu ra sambo 4. Gak apa-apa, lho, mumpung mlebu di syuting karo syutinge loro. Kene gak Pak Gusali gak ngarah syuting karo loro. Pokoke nek Pak Gozali serarate loro ki Mas Kliwir iki. Mas sapa? Rehan, Rehan. Dalem endi Mas Rehan? jetak, Jedak, masih sekolah? sampun lulus. Wis kerja? Dereng. Alhamdulillah. Pengacara. Pengangguran banyak acara. Sijine. Nah, iki tipe wong wedok. Lah, nak iki lho. Iki tipe wong wedok sing medhit. Lho, kok iso Mas Kliwir? Untuke dipageri kok. Ngono. Lah neh liyane kabeh dipageri. Lah ning guyu aduh. Dipageri untune kok dikek bendrat Mbak sesuk lak karek ngecor. Mbak sinten iki kok? Abel. Abel dari mana Mbak Abel? Serana. Anak juga. Ini kok sampe gede ini wis duwe bojo apa? Belum, masih sekolah. Kerja di mana? Di toko pertanian. Pertanian sih ngomong deh. Obat suket paling mau mandi saiki apa? Gempur. Gempur iki anu iki lemah nek disemprot terus an meropoli. Apa neh? Jurassic. Wawancara iki. Obat ular sing paling mau mandi sak anu ki piro? Sing paling mau mandi apa? 70 90. Apa kuwi? Gak maksudnya merek apa? Spontan bisa. Spontan bisa. Obat kanggo nyuburno kuwi apa? Mah aku mbok kaya antrakol.
obat jamur dikekno aku. Toko pertanian ndi, Mbak? Toko pertanian mana? Kali tidu di anu to. Ning apa kuwi? Toko mahkota nih. Walah, alah sesuk tuku rono. Iki kudune nyabkrep iki ya. Iya, jalan subscribe. Heeh. Jaluk lagu apa? Siji loro iki salah lagu wae. Kae eneke mung son tok. Ora enek orjeni. Kowe joget nganggo son apa nganggo desel? Ayo, Wis karek milih. salah lagu wae cukup Nah, nggih. ditari karo Mas Kliwir iki, son Iya. to desel. Liwung Pak De. Liwung. Liwung. Nah, wis sing ruwan sak Pak De men joget sedelok 5 menit mawon nggih. Awet ya wis ora enek orjene mbok kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata mantene ya wis entuk bonus pengiring entuk bonus bokong panus wis kawit ge esuk mau sregepe gak kaprah nek budal. Yo masih bersama nyusah nih kancane Setia nada. aduh kaleme liwunge ya Mbak Mas ayo iya yo Saidi ayo iya yo asik yang lagi mirsani teng channel kuno Sugeng Siang nggih Ibu bapak saderipun kondur mbok menawi ngersakaken foto monggo nggih kalau atri foto sareng temanten nggih ayo Mas salah gundah ya ayo sepisan ketemu ayo Dek obah Dek ayo kalau foto maskernya dibuka ayo ben ro nek buah sapa sing buah ra foto ra roh sampean Ingkang badhe nderekaken ayo foto monggo. foto dicopot sih ya foto dicopot hop Pak hop sik hop pause hop nek foto kuwi maskere dicoplok sik sedilu engko ra roh ngantene sing buah sapa ora dibuka sing roh foto kok maskere di Nggih dipersilakan monggo. sedilu saking keluarga Bapak Adi dan Ibu nderekaken foto Mas Kliwir. ya Nggih, Bapak monggo. Ibu nggih mboten kawula sebat setunggal kanthi setunggal panjenengan sami kawula dherekaken monggo nderek foto nggih menika jatahipun wonten sedasa rol mangke nek mboten jenengan nderek foto Nanti, tukang ya. adang tukang korah-korah dipotoni karo satelit kabeh Nggih. Dipun suwun sabar sawetawis Iya. mangke samanten menika ayo Pak De sampai ning kono ae sik tak tutukne Pak De ayo puter lagi Pak De yo juga nah ya Ampun kesesa kondur rumiyin. Mangke nderekaken Astung Korot. kesanipun dungane rumiyin nggih matur suwun monggo Pak Sin Alhamdulillah